album Banjaripun almarhum Mas Harsono. Kabelmu ndi? Wireless-e.
nyanyi caping gunung anu putri gunung paling gweting nggon kene iki. Jaman aku mbiyen cek lurah duwe bengkok kuwi lho duwe SK anu. Nggih. Alah ya Mas kuwi royokan. Bareng aku wis gak duwe apa-apa ki mung alah ya Mas nembo. Mbiyen aku cek lurah nganggo seragam nyanyi iki no royokan alah ya Mas. Bareng saiki kok emoh. Ngati no alah yo Mas iki kepeksa apa kowe tak teko intan tau piye kandhani nggih aja disuwuk sik medli salah gungkas iki karo ngecek Diana aku yo niki lagu lawas dados nggih Radi Supe bener bener yo lanjut nggih iya no kaya oh.
Mbak Intan. Banjur. Gantos kula mboten napa-napa? Iya ta iya. Yo. Banjur apa Mas Yanto nggih. Niki sih sedulur dhewe wong saking Jambanan nggih. Monggo Mbak. Oh,
banyu wisan. Monggo, Mbak.